Nggih, Reng. Ha iki apa? Wah, seger banget. Adus terus. Nang kali ceng-ceng guling. Wah, banyune bening kaya ngene, Reng. Wah, seger banget wis keneng Kurusetra panase ra jamak. Entuk banyu seger. Oh, Bagong iki pancen setan kok. Ki, dake sapa ki? Ngidul-ngidul ki. Halo. Jimet tenan. Lek ngampet suwe wis. Mbok yo sing sopan. Ngisor ngwatus kok dhuwur nggo ndodok iki. Atos. Kula antil mudhar ora. Kalau temangsang nang nggon watu kae. Lamun bisa syukur munggu mana lunga mana sami nulada ngoni caritane kuwi kaya ngono kuwi kenakalan remaja ya ngono kuwi ya, Truk. Aku mbiyen kerep banget ngono. Heeh. Tak lelakon. Andeli rasang. Andeli rasang. Wah, garing jan. Gareng ben denom nakal. Oh, sadurunge kowe ana, Gong. Wah, nakal ora umum. Iki upama ora tak lindungi diajar kanca-kancane kok. Heeh. Tahu lho kancane iki turun jingkrung. Turun jingkrung sikile mesti nekuk. Jempol sikil. Kuwi ditaleni karo nggon kono kuwi. Terus digugah. Rak sikile sloncor. Ngono ketarik matek aku. Kono apa e busi? Blanjan nek mati piye wonge ayo. Aku jangan suara guyu nganti wah jungker-jungkel. Kowe dicegat wong akeh lho arep diajar. Nek ora aku sing nglindungi, guyon ya guyon ning aja nggawa nyawa. Kuwi nek nggawa nyawa lho reng kono ki. Nyawane sapa? Nyawa kok digawa. Senengane ora bakal wong taline we tali ora kenceng kok, gampang pedhot kok. Tali tampar plastik. Tali tampar plastik kok gampang pedhot. Tali tampar plastik kok nggo gantunge modar. Sasra bau ing Maespati. Prabu bocah iki lagi metenge kok suarane isih cantas lho. Ayo diwangi sing saka jero weteng kok. Semangat, Bu, semangat, Bu. Dadi bayi iki penak e. Ha iya. Mangan ati ning jero wis ana. Mangan usus ning jero wis ana. Mangan rempela ning jero wis ana. Upama tale mangan rempela ki siliten, heeh. Sing sogok-sogok wis ana.
ing Maespati ing Maespati aran Pati Suwanda Kempot wis gaweke panah gawake wayang isih ngunekke kempot Pripun, Pak? Oh, kempot. Kempot. Aja kurang ajar. Senengane ora. Kok ora ana sing takon jam aku ya? Waduh. Tiwas tak nggoket wingi. Jame anyar pamer ora. Aku lek mlaku wis miring-miring lho. Mbok takon ta terus ya. Saiki jam piro? Tengah 4. Lho ayo. Jamu ora tau cocok kok kowe iki. Wong jam ora ngerti jame kok nek angka cendhak ning angka 3. Angka dawane jarum dawa ning angka 15 iki jam piro? Jam piro kok? 5. Ah ngawur to. Kuwi 3 kliwat seprapat. Wah, mbok digenepi. Jam kok digenepi ora dong. Iki jamku anti air lho. Iya. Kanggo adus. Gleleng tenan. Kademen jarume. Lho kok ketara kademen mandek. Aku mati. Lek mutuku nang ndi, Gon? Nang anu sekaten. Walah. Empene nang dino. Lalabuhan nipun Nganti tak aku kene ndeloki nganti ngene iki lho. Kang ginelung triprakara kang ginelung triprakara guna kaya purune kang denantepi guna kaya purune kang den antepi nuhoni traho tama ayo cengkae medhu lho sak nuhoni trahu tami tama
Iya, langsung bajing loncat. Lho. Kusike kok bajing loncat ku mau kambil bolong sisa bajing. Kuwi ming Purwakanthi, Gong. Ing tiba ing kambil bolong sisa bajing. Ana apa ing turu mengkurep jenenge jengking. Ngono ya iso. Wis iya. Apa ya to? Ing trompet kayu jenenge suling. Wah, asem. Ing jupuk ra omong jenenge maling. Apik. Iki nggo pengeling-eling. Kabeh iki iso dienggo ngelingke piyai sing arep tumindak ora prayoga. Ngejog wedang jenenge ngiling. Ayo ngono pokoke ing tiba ing. Numpak becak temumplak. Jenenge goleng. Oh iya. Apik. Dadak raudut jenenge goleng. Ora nek kuwi. Rasa domongke ta, Tru? Mungkum aku. Mungkum. Dari mana datangnya cinta neng dari mata turun ke kaki ke hati ngedan paling ulon apa setiane kelakon bol gombal gambul dari mana datangnya sayang dari mana turun ke tapak doro tatu miring. Wah jan senengan ae terus ya. Dari mana datangnya gelis banget Tru. Iki aku entuk informasi nek panjenengane Bapak Sugeng Riyanto SHMH sing ngadani wayangan bengi iki sarta tasakuran nggone arep ngancik lulus S3 arep kepareng nyekar. Weh, la iki ya